Di mana kamu, Tommy? Itu ngomong ploh gitu. Itu siapa? Kan gunung mulai. Kau ning gunung? Ning gunung deh toh? Eh? Ini lho warung kula ning desa lho. Lah kana mulai numpak mobil e. Lah aku lho kon melas. Karo siapa e? Ya ditelepon karo Balinda karo Pak Abel Pursen. Terus? Lah kan numpak apa iki? Ya pedal motor to. Lho udan apa no? Itu keplok. Keplah ya. Terus kameraku Tapi ora ngembun. apa-apa dulu. Apa ya, Bos? Apa? Namanya orang itu apa? Apa, Bos? Ora rambut jenge pegawe ning ndi? Tak terus anu. Lah ben pokae wis ben diamputasi sikile wis nyabut to. Ngawur. Kok karo mari. Go, sik daglek-daglek ya, Mas. Lah kok dia. Mbah jare ning ndi ta tibane kuwi? Kaya kuwi no. Nang tanah gawat kuwi. Tanah gawat ya. Ya diketumbal kok. Puji. Kok iso kuwi lho? Hah? Numpak apa? Numpak motor di jempengne terus tidur. Yo. Tanah gawat itu? Ya kita adenge muretane kuwi apa to? Oh, alah kuwi to. Dadi sewa karo Darpong kuwi. Oh, alah kono. Ngajak geblak. Ceritane kronologi pertama piye Aku gak kronologi? iso, aku soalnya gak nang kono. Jadi kan kopi tak Yo, nggih kopi sik, kopi sik. Kopi Mas Di. Nah, suki lho. Ini aku nesu. Lagi berdiri. Tamu kabeh wong-wong. Piye Mas Di? Ora aku duwe tamu kabeh. Lho, tadi dhuwit ki barusan ben piye carane di dhuwit sik, tak lepan kameraku. Kocok glep pesugihan to to. Ah, HP kok. Eh? Ya maksudnya ya bener kabeh wong usaha. Wong ki ane pasang surute to, Duk. Pasange piye surute piye? Wis. Apa duwe ya duwe, apa surut ya surut ngono, Duk. Tapi kowe milih duwe del apa langsung apa stabil, Mas Teh? Stabil. Stabil ya. Kan stabil. Karena duwe del kuwi seolah-olah dimeti wong kaya piye ngono, Duk. Negarane wah, ana kan juga. Ini stabil tapi ajek ngono. Oh, stabil tapi ajek ya. Sementing iso ngopi iso rokok lho. Wes, Gak mau mbakmu iki piye to? gak apa-apa. Nyapa ta bebas. Kayak mbakmu iki lho. Kok iso? Wong ora Jawa lak pikiran kosong. Ora ya wis. Masa kesel to? Masa pikiran kesel. Pikiran kesel ya. Tommy Eneng. Pen. Di. Garono kok iki. Bos, aku lagi lerengan rono ki rono ki yo duwe modal, Bos. Rono ki mantir rono ning ndi? Ngejak bulan. Moro nang main ini. Oh. Kabeh. Oh, ngejak dolan wong edok. Kabeh kan gawe modal to, Dul. Ya. Ora ngomong rono ini, bukannya aku ki ora gelem ngono lho. Terus Ya sepurane bos aku ini. Rono ki yo butuh bensin yo butuh apa ora aku cukup rono tok. wi sing mbok anu sapa bos iki? Wong komen. Ya wong komen. Oh, wong Ya wis komen. tak leren ae bos iku lak. Waktu nek rono lak yo rono to bos aku. Tak manane. Oke Tom. Nah, ngono lho bos. Tapi hubunganmu karo Nining ki piye? Lah aku Maksudnya ada hubungan apa Tidak, sekedar tidak. cuma anu? tidak Konten. sekedar konten membantu satu sama lain. Oh, membantu satu sama lain. Jadi ini ya wong-wong ki prasangkane kowe cocok ta karo Neneng. Ya menurute cocok oke. Oh, cocok. Oh, si support konten bareng maksudnya. Ngono lho. Bu. Ngono, Bos. Tak kira nek kowe karo Nining ki wis menjadi satu. Tak kira Mas wis pacaran ngono apa piye kan aku gak roh. Kowe teman to Duk, aku pacaran. Ya kedene wong kan juga roh to, kok ngono lho. Sik to. Ora ra ki aku tak takok kowe. Ye. Ya ben ki Neng. Duka apa ning ndi to? Saiki tak ambek arah ta terus wong repot munjung aku. Sapa wi? Wis pokoke wong edok lah. Wong edok oke lho to. Wi sapa? Kowe kok tak buktene minggu Lho. tenang pramongamu. Tenan peramamu piye to? Soale wonge omong aku saiki kok di dia ben aku yo bulan karo kawan yo bulan ora apa-apa to arep jenenge. Wi sapa tapi sapa to? Dolan kan sapa sih? Gak aku kenal sih sapa? Dajal. Yo rahasia. Aku kan gak tau dolan karo wong Oh, edok. sik. Lho, sumpah. Wonge omong dhewe, kowe tak buktene oleh. Lho, wonge wi kata mengada-ngada. Tidak mengada-ngada iki. Getih lho ki. Yo getih ki nyata. Lho. Oh, alah kuwi gak tahu to. Kejak dolan wong. Gak tahu. Ngerti kan? dhewe tak sehari aku. Lho,
Sik to, Duk. Kesaremu aku ngerti kabeh wong. Heeh. Tapi jenenge wong iki kan yo ora ngerti to, Duk. Wong soalnya kono sing ngomong dhewe lho. Lah aku gak ngomong, Dek. Aku yo gak wani ngomong, Duk. Engko fitnah. Wi mengada-ada kita percaya seneng aku. Tapi Ini, aku Duk, gak dia iki seneng. ngomong, iya, lah kowe wong seneng kowe terus kowe gak seneng iya, tapi dia iki ngomong. Tapi aku ora tau bales. Wong cek munjung, Bos, wong repot. Lah hari iki aku ngono. Siapa wi? Lah kira-kira piye to lho? Lah kowe karo Duk kapan hubunganmu ki sekedar pacar atau teman? Aku ngono. Terus man Dia piye? ngomong, aku sekedar teman. Tapi apa? Heeh. Tapi Terus mesra. Lah ngono, Duk. Bisa mesra piye to? Lah wong aku dhewe lho, Duk. Lho, aku ki gak tahu, anu karo itu ora tahu to. Yo, kowe Tapi gak tahu, tapi kalau iki ngomong ning aku ya ora patek percaya, Duk. Terus aku mulane njaluk penjelasan awakmu kuwi lho. gawe wong ndi? Nak-nakan. Ragan. Telagan sapa telagan keduwean cah telagan Lho, aku. set, Nek wong telagan gak duwe tenan aku. Lho, set to rungokne. Maksudnya telagan ribahan, Duk. Ngono. Ribahan. Yo. Ribahan apa rilo? Lho, kowe lak lanang wedok, Duk. Gak duwe ta aku nek edok ribahan wi. Yo. Aku gak nganu kowe duwe ora, Duk. Heeh. Tapi cah itu iki omong aku. Ngomongnya piye? Aku dhewe nggih dolan karo Dukawan. Lho, ning ndi? Kowe tenan pra? Aku Dukawane seolah-olah gak tahu pacaran lho aku takonane bareng. Dibal saiki ya bocahe. Kuwi ngomong ngono tenan apa ora? Lho, gak tau dibel. Langsung ora ning langsung wonge ayo. Iki getih iki Iya. masalah iki. Iki soalé Beyo. ngomong Dibel lah dibel. Marane omahe wi gepuk wonge apaan itu. gak wonge kerja. Kerja ning ndi? Lho, Lho. iki kok biya-biya, Duk. Wajar. Iya iya. Lho, iki tak ketok lho. Ora maksudnya kuwi lho. Wong kerja ning ndi? Aku soalnya gak tau anu metu karo bocah kuwi. Gak gak metu karo tedok Mas e. Wale terakhir kerjane, Duk. Ki bukti real. Dibel ya dibel. Lho, Wis tak dibel. dibel aku gak duwe nomere. Lah kok wong ngomong ngono? Soalnya aku pas keadaan mangan kuwi. Kok takok ngono lho. Telagan. Yo. Bakul mangan. Bakul mangan apa to? Ya pokoknya sejenis mangan, ya komplit, ya mangan, ya bakso, ya sembarang. Oh, sapa to tau? Tenan aku gak tau metu karo wedok aku, Jadi sumpah. ini lho, bukannya aku mengasah-ngasah ini, soalnya wong itu ya omong. Kuwi kayak aku ora ngerani, kowe pacare kono kene ora. Heeh. Kalau lagi ngomong ngono lho, Duk. Terus aku menjelaskan ning awakmu iki tenan apa ora? Sapa ki telepon ki? Lah terus, Aku menjelaskan tok, kowe tenan apa ora ya wis, tapi dek iki ngomong ngono. tapi aku ora tau metu karo bocah. Nah, lah kowe ora tau karo bocah berarti bocah kuwi yo kok isu-isu tok ngono lho, Duk. Gak, bocah ayu pelek ngono. Ngesir kowe tapi kowe gak seneng. Heeh. Piye? Bocah ayu pelek. Sedengan. Aku larang karo Iya. elek gak wani Duk salah apa. Kayak arek karo elek kaya apa. Ngono lho. Cah itu ora sing elek bos, ayu Ngono lho, kabeh. Bos. Lanang yo. Ayu, lanang itu lanang yo ganteng itu ayu. Gak tapi nek ngomong iki apa nek ngomong? Sing rada prongos. Piye? Karena dak mrongos piye to? Saya tuh kawan lho. Piye ta maksudmu ngundang kok? Wae lah omong lho diapan. Pas mujung ngene kuat. Ngene andoko. Kowe bar mujung karo aku ki lho. Nah kuwi lho. Kae. Aku gak rumah di WA wong e. Kowe di WA jare gak tau dibales. Sapa? Aku ora tau di Dia WA takut wong. aku. Omahe karo gunamu ndi? Yo etanku ngalor etanku. Sak desa aku ngono kok. RT. Masa? Tapi ora tau lho to metu karo wedok kuwi. Tenan. Data jajal dibel. Kok dibel Duk aku ora duwe nomere. Oh alah. Ya langsung mulai nyapa to kok nyapa dibel barang. Morar ngedos pari ki lho. Lho. Ngedos pare jengko sing gremes ki lho, blok Nggak goblok. Ngono lho, Bos. Kok Karo ora kok iso tomblok mending ngono wil. Ki tenan ki piye yo. Kingko komene. Bro, cek ki. ya bukan aku fitnah soalnya kono ngomong dhewe walaupun kowe ora duwe pacar. Walaupun kono seneng kowe terus kowe gak seneng oke. Tapi jenenge wong kono seneng iki mbah piye carane to, Duk? Untuk iya, cara ngene-ngene ning kowe ngono lho, Duk. Lho. Tapi mosok kowe muni ngono. Aku Iya. tau gandelan karo kawan. Yo. Jajal. Wis apa ya? Kowe lah. Awe aku. Jadi ini teman-teman, lah, sampai kurang percaya ataupun kurang apa, monggo saya bisa buktikan sama orangnya langsung.
karo wonge ya. Iya. Yo ya, engko iki bar upload konten ki ya. Iya. Bar upload konten ki. Hmm. Tapi terah iki bos, aku ora rumangsa nek metu karo cah edok. Aku ya gak percaya Duk. Soale aku akhir-akhir iki ngerti dhewe to kegiatane wadet. Ono bar munjung digawe kae. Lah iya. Sing drop yo. Jadi aku wis suwe Duk karo ngomong kuwi, cuma awakmu jek Iya, repot. Duk, Pak. wes. Mun mulai ya. Mulai ta sesuk kae. Ya mulai pura ta Dek wis e. Kadem ning sawah. Ora tidak sama. Tapi wonge masa omong ngono tenan to? Wes to. Gak bocah sing ndi to wi? Nek anu misal umur-umur sak pira umur? Umure karo kowe ya balekan mbok tuwek kowe mbok tuwek kono. Pokoke ya sak balatamu. Berarti cek bocah to. Bocah piye to Duk? Sangisarmu kaca setahun yo ora bocah to Duk. Tak kira nek sak dhuwur kuwi soalnya gak tahu. Wong cah sak menu-menu ya gak di nomere wi. Cah kene iki. Sik to Duk. Aku ngedit duwe nomere Adin dhewe tok lho putrek lho. Sik to aja ngono Duk. Kono iki ngomong. Aku duwe nomor tak WA ora balik. Ngono Duk kowe kok iso ngono to Duk. Mosok. Kok. Lho kok jadi ngelak wis mbok upload. Heeh. Kok piye komentare? Monggo kok tak terang tak buktekne jarene aku lito ngono lho. Iya ya. Ngono lho Duk. Tapi lho. Ladake gak omong. Weh aku ya ora mungkin ngomong ning kok kuwi. Beteran ra tau blok kayak aku jan budrek aku. Kok Kok iso. Tapi tenan pra to. Tapi aku terakhir gak tau di WhatsApp, Bos. Maksudnya gak enek WhatsApp, ora enek WhatsApp mlebu. Lah ya mulane kuwi kono ngomong tak WA kok ora dibalesi. Paling wonge repot aku kur jawab ngono tok, Duk. Kono duwe nomormu tenan orane aku gak ora to, Duk. Jenenge sapa ya jenenge? Inisial. Inisial D. D Dukawan loh. Ora D. Jenenge D sapa to? Dawuk apa sapa? Wis D. yo monggo. Jenenge D. Cah ribat. Heeh. Dwi ya? Dudu Dwi. Dwi bojone Rilo. Yo, Dwi. itu. Din. D. Dinda. Oh. Gak ero aku, sebab poin saya gak ero, sumpah. Ya kok ngenteni setelah ini Yo, diupload. baru upload ya. Nanti tolong komentarnya gimana nanti lah komen ngono. Lu kok nanti saya buktikan. Iki lho Ya. bukae, jarane aku ben gak anu ngono lho. Yo, Aduh. bos, sono ya. Wes ya. Oke. Wes, ya bos, ya bos. Soalnya iki aku gak tau metu karo cedok, bos. Ngawur iki engko bisa komentare iki engko. Awakmu iku, bos. Komeno. Ngono. Misal soal spill to ya. Tak sepil tak dodone wonge langsung. Iki lho bocah e. Iki lho bocahe ngono ya. Oh, jarane aku fitnah kok gak menak. Ini fitnah gak menak ya. Oke teman-teman wes ngono ae. Closing no. Nah, wes ngono lho. Jadi saya tunggu di kolom komentar gimana. Soalnya